Ya, kowe durung ngerti yen nenek moyang Jawa utawa leluhur Jawa jebulane diparingi ngelmu pirang-pirang banget, ngelmu tanpa wilangan sekang Gusti kang Maha Adil, Maha Agung, Maha Rahim. Salah sijine kawruh sing diparingaken nggih ora sepira, angger diwujudi ora sepira, nanging bareng tak buktekena kiye migunani banget. Ya gue kawruh titen ya. Nah, kawruh titen ya contohnya kayak gini. Wingi langit mendung, bar mendung udan. Wingi, terus nding wingi langitnya mendung, jebulane udan. Lah siki mendung, kowe arep lunga tak penging aja lunga mbok udan, mereka mendung. Bareng dinteni mendunge bubar. Ora sida udan, mereka mendunge kegawang angin. Ya jadi titen gue ana benere ana lupute ya. Lah sing tegatekaken kawruh titen gue njiyot utawa sing dijiyot sekang pasaraning dina. Pasaran dina gue ana 5: legi utawa manis, pahing, pon, wage, kliwon. Ya. Lah iye angger legi utawa manis iye warnane putih, angger pahing warnane abang, angger pon warnane kuning, angger wage warnane ireng, angger kliwon warnane ijo. Lah bareng tak titeni angger ana wong kotak kelangan barang kok kotake nang dina sing rangkepe manis ki iki apa? Putih. Kuwi anggere digoleti barange ketemune nempleke nang barang putih. Ning angger gotake kelangan kuwi kok dina sing rangkepe pahing kuwi abang. Kuwi anggere digoleti mengko ketemune barang kuwi nempel nang barang abang. Sebanjure angger golek kotak nang dina sing rangkepe pon kuning, mengko angger barange digoleki nempleke nang barang kuning. Angger kotake nang dina sing rangkepe wage, kuwi angger barange digoleki ketemune nempleke nang barang ireng. Sebab marga wage ireng. Kliwon kuwi ijo. Angger ana wong kelangan barang kok kotake dina kliwon. Goleki barange ketemune nempleke nang barang ijo. Lah iye jebule nyatane tak buktekena iye ping pirang-pirang banget. Nganti tanpa petung. Ya. Contohnya mbak kayumu ajeng wangi-wangi telepon, yang gelangnya mama hidang nang endi yang ya bocahin nang ngaran Semarang telepon maring pekunden. Lah aku mangsuli deneng takon maring yang lo yang tuli wong tua tuli ngertian. Ngare wong tua pengertian. Lah dong telepon gue malam dong telepon malam pahing gue apa? Abang. Jadi aku perintah goleti bae nanggon barang abang. Wis yang mending di wis digoleti jero omah ya wis. Ya omah wis goleti di maning yang jero omah. Pokoke nggon sing abang goleti maning.
ora suwe tilpun. Iya yang ketemu. Nang di nyelempet nanggon kursi sudut jok antarane jok sing nggo sendean karo sing nggo jagong kuwe diselusupi nganggo driji jebulane ngrenjel nang pojok korosi mlebu ketemu selempetan sofa nang ya. selempedan sofane abang jur uamu sekang Banjar wengi-wengi tilpun. Yang aku tuku susu pembersih rega 50.000 nang Sri Ratu. Ilang nang diyang aku mangsuli lah kelalen mbok. Anu urung digawa mbok kesini nang toko ora wis segawa. Wis tekan omah kok. Ora nana nang diyang. Lah deneng takon maring aku. Lah yange tuli wong tua, cekan ngerti. Lah dong tilpun gue malam pon apa? Kuning. Jadi tek omongi goleti maning nang cedeke barang kuning. Temenan ora suwe tilpun. Ya wis ketemu yang nang endi? Nang cedeke dus kuning. Lho. Jur liyane maning anak wong Surabaya. Gue sekalian suami istri gue pada silaturahmi maring Banyumas ning kotak dompet sing lanang sing biasane nang sak celana mburi gue ora nana takon maring aku. Dah aku ya bingung ditakoni nang wong Surabaya. Lah dong takon gue malam manis. Jadi aku ngomong, Mas, kula mboten ngertos. Saestu kula mboten ngertos. Ning insyaallah dopete panjenengan saged kepanggih tumumpang wonten barang petak. Nah, aku ngomong kaya gue. Lagi ya nom-noman dia maring Purwokerto sebab mau awan dheweke kang Purwokerto terus silaturahmi nggone mbae. Bareng aku ngomong dopete insyaallah ketemu temumpang barang putih dheweke terus maring Purwokerto maning. Bareng tekan Purwokerto nembe nang latar urung mlebu omah mbae kuwi wis nyekel dopete sekang jero. Mbae langsung ngomong, "Ye, mesti baleni ki ye." Ya ora kelalen mbok. Oh nggih, Mbah, nggih. Terus ditampani dopete. Jur nom-noman ki takon karo Mbah. "Mbah, teng pundi, Mbah?" "Lah nang kamar mandi kelalen, Mbok." Nah, temumpang nang jonggol bak wadah banyu. Jur aku takon, "Mas, bak keniku keramike ijem napa biru?" "Oh, tak lho, putih, Mbok." Lah nganti tekan sedulure yange haji bar kumpulan keluarga aku wis bali ngomah aku digoleti. Loh, Pak Haji kok dereng kondur? Dereng dopete kula ical teng pundi, Pak? Takon. Lah gue dinane minggu manis gue putih. Aduh, dipun inget-inget nggih. Panjenengan bibar kempalan tindak pundi niki dopete nggeletak temumpang barang petak. Oh nggih. Jebulane mampir nang musala, mampir salat bareng bali maring musala. Ternyata dopete nggeletak nang jogan sing keramike putih. Lho. Ki jebulane ora munggo goleti barang ilang. Uga kanggo gampangane kanggo golet keuntungan. Contone eyange kumpulan keluarga dinane minggu pon gue kuning. Nah, ibu-ibu gue arisan sebukakan gue papat singuli papat bareng dikepuk
arisane ibu papat sing nguli bareng diundangi wong papat. Bareng maju sing telu roke kuning. Kuwi dinepon kuning. Sing siji ora kuning ning ya anak unsure kuning. Jadi sebulane kok tekan kono barang. Warna keberuntungan. Lah gue siki ora sesadado biyungmu dina minggu wage. Gue arep arisan. Lah takon maring aku. Yang aku arep arisan kepengin ulih. Nyong kudu nganggo klambi apa? Siki minggu wage ireng. Kowe nganggo klambi ireng. Manut. Bareng nganggo klambi ireng. Mangkat. Bareng mangkat. Wis rampung. Bali kok ngrundel. Loh, John. Loh, kepriwe? Aku kurulih gula kok. Loh, lah arisane apa? Arisane gula karo duit. Oh, lanjut. Kowe nyong nguli gula, wong nyong kepengin duit. Oh, lah sing nguli duite sapa? Sing nguli duite gue Bukarti. Lah Bukarti mau klambine apa? Klambine ireng. Ya wis. Dadi sing nguli Bukarti uli duite klambine ireng. Lah kowe uli gulane klambimu ireng. Lah ya wis ora salah. Kowe uli jenenge. Iya. Nah, gue warna ternyata nggak keberuntungan. Ora beda dong kowe wengi-wengi ndalang kesebelasan langsung ya. Bal-balan. Aku takon, gue rame-rame lagi ana acara apa? Anu yang kesebelasan. Gue waktu gue malam kliwon ijo. Mula aku ngomong karo liwat. Aku ngomong, gue mengko sing menang sing kostume anak ijone. Bareng bubar, mbok kowe ngomong, iya bener sing kostume anak ijone. Iya Indonesia kan. Lah, kuwe nyong nemune kaya kuwe. Akeh maning. Mung ora dawa-dawa ngemuti waktune. Angger kepengin ngerti sing luwih akeh bisa sejen waktu maning. Ki si ana semending maning. Mbok keberuntungan gue miki. Uga angger dina kok rangkepe wage barang ilang ora ketemu. Kuwe sing jiot seringe klambine ireng. Angger dina rangkepe pon kuning kok barang ilang ora ketemu, seringe sing nemu klambine kuning waktu nemu barang gue. Kayak wis tau tak buktekenan ning aku ora wani cerita nang kene. Sebab mbok mengko dadi fitnah. Oh iya. Ya, mung kowe tok. Ya liyane sing arep nganggo yang ngono. Ora nyong ya ora krenta, wong nyong anu nitor. Nah, jur ora mung ketok. Aku tahu wengi-wengi tanggaku wetenge lara. Dinane malam Jumat pon gue kuning. Lah, kok mari nggonku njaluk banyu. Maring aku. Dadi tak nai banyu. Jur aku tentah. Niki to ya mboten kula dongani, mboten kula iseni napa-napa, anu saking galon. Kagungan kunir napa mboten? Nggih gadah parudaken kunir sekedhik mungkin dipun ombekaken. Lah kuwe ditindak kena bubar ngombe banyu kuning kuwe terus tayeng turu. Wetenge mari ora lara, nyong malah gumun. Loh, kok bisa kaya gue? Lah, gue lumayan banget. Kok bisa kaya gue? Nah, jadi bab titen-titen ki mau lumayan angger arep ditori. Ki mujudaken budaya leluhur Jawa.
Dadi anggar aku kowe esik ngakoni yen aku lan kowe iki kena wong Jawa sing duwe kewajiban nglestarekaken budaya lan adat Jawa. Lah iki sawijining budaya Jawa ya kowe kawruh titen-titen. Dudu gugon tuhon. Ya kawruh titen-titen ya. Jadi sering bener ning bisa ora bener. Angger ora bener aja maido. Wong kena pelaku sejarah wis padha ora ana nyombe anu nitori beda. Sing akeh padha ora nemu, aku nemu nitori. Ya. Kira-kira cukup semene dhisik. Iya. Monggo liyane sambung sejen waktu. Ya.